Jam piro lah? Ndi kok gak dikirim mbok wedok. Panas koyo ngene. Iya, Bos. Ajak laut kita dis panas. Panas kok ngene. Dek Yun ning ndi mau? Dek Yun. Dek. Dalem, Mas. Wis mulai mau to. Ya Dek wong ning sawah panas kok. Ya wis tak pekno ngombe sik ya, Mas ya. Ya. Iki Mas, ki mau tak gorengno telo iki banyune, Mas. Ya Dek kandunganmu sehat. Alhamdulillah ya sehat to, Mas. Gak sabar aku Dek nonton anak Ya sabar lho Mas Tejo, ki wae lagi 3 sasi kok leh kumeteng kok, Mas. Mas Tejo, kok pirang-pirang bengi iki aku kok sering diimpeni bapak ya, Mas yo. Peni piye Dek? Mau bengi ki aku ki diimpeni nak Mas Tejo ki dikon niliki ndok sing ning tarangan kono lho, Mas. Oh, apa perlu jajal ya Dek menawa rezeki awak dhewe? Ya jajal wae yo, Mas yo. Jajal dipilih wae. Jane ana apa ta Dek ya? Bapak kok ngipeni kuwe, kok niliki ndok nang tarangan. Ya jajal dhisik to, Mas. Jajal dipilih lho, Mas. Jane ana apane ya Dek kok niliki ndok? Lho Dek, ana mere Dek. Nek iya, Mas. Jajal, Mas, simok, Mas. Lho, 6 3 7 Iya, Mas. 4 getap iki Dek. Alah, jajal ya, Mas. Ditombokno ya, Mas. Ah, nongkrong tok ngopi ra ono gawean piye lah. Nomor yo engko bengi tutup. Asistenku urung tak omongin nek engko bengi tutup ya. Oh, asisten paling bangor sedunia yo selamat iku. Telepone sik lah. Halo Bos. Halo Mat. Kowe nang ndi? Aku nang omah Bos. Kowe iso moro rene pura saiki iki tak omongi penting iki. Nang ndi Bos? Nang nggon biasa atau tempat nongkrong kita, biasa. Oke, siap. Nah, iki ana kopi iki. Najan ra ono gulane yo tetep manis lah engko. Iki. Jang rene ya, cepet. Siap, Bos. Oke. Halo Bos Kaino. Halo. Mat, tak omongi Mat. Piye Bos, ana apa Bos? Ini lho Mat. Kok nomere beli tutup iki piye? Lho, lah piye to Bos? Nah, aku ditelepon saka Nduran kono. Ora entuk buka iki. Lagi bahaya iki. Lah iki jalane keluar piye Bos? Iya ya penak ya. Apa bos kono tak hipnotis? Jajal lah Bos, pokoke iso. Oh, aku jelas iso. Pokoknya tak jajal. Jajal to Bos? Jajal ya. Jajal. Tenang. Tak jajal tenang. Ini mesti. Mesti ya. 1 loro 3. Bos. Bos. Piye to Bos Kaino iki? Jare menghipnotis aku kok malah semaput dhewe. Tak kerjanane ya. Kapan meneh aku iso ngerjani Bos? Kerjanane ya. Untuk orang yang saya sentuh, apabila ada yang memanggil namamu, kamu akan menjawab, "Mbak." Bos Ngaino.
Bos ngaino. Mbak. Bos ngaino. Mbak. Bang, piye iki carane tek gunane ngono? Tak kebiure banyu ah. Udan, Mas. Udan. Piye to bos? Jare meh hipnotis aku kok malah semaput dhewe. Nganu Mat. Mantraku kleru. Kok iso? Malah aku di sing hipnotis piye wae ne? Piye bos? Berarti iki nomere ngubungi pos tutup bos. Iya, emang tutup iki ngubungi. Lah ngono piye? Ya wis tutup kok. Lah piye ngono nak timbangane maksa buka malah bahaya ya. Ngono. Ngono aku tuku nomor. Nomor entek. Duh. Iki santai lek. Semua Bos nduran kono lho sing tutup. Padahal ki ndek bengi iki bojoku ki pen HP kok. sampean piye? Bojoku ki dipeni bapake. Kuwi kok nyanggar. Nyanggar ki aneh kok, Lek. Piye? Lek aneh. Nyanggar ki ning kon ning endok sing lagi dangkremi pitik. Masuk jane iki. Lek tapi yo tutup kok, Lek. Piye ngene iki, Lek? Iso sini Mat. Tapi bos, kok kayak online apa ya iso? Oh iya ya. Wah, iya ya tak saldoku tak isine sik. Pokoke nggone online. Pokoke iki usahakno lho, Lek. Oke, nomore pira nomore tak catet kene. Ya, Lek. 6 6 3 3 7 7 4 6 3 7 4 ya. Iya, Lek. Komplit ya. Wis komplit yo, Lek. Pironan iki? 50.000-an ya. Iya jelas sampo pokoke menurutku wae pokoke iki. Esuk Iya, iya. duit tak joli, Lek. Oke, siap pokoknya. Mat, kenapa bos? Wah, nomornya tejo metu. Waduh, piro bos? Ini nomornya tejo nek iki piro? Mau tukune apa? Wah, itu sak undak tenan nomornya tejo. Waduh, lah itu akeh bos. Wah, tak telepone lek tejo, tak kabarane mesti seneng ki wonge mesti. Iya, sisal bos. Apa teleponmu? Lek ngaino. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam Lek Tejo. Wah, Lek Tejo, ada kabar gembira ini Lek Tejo. Kabar apa, Lek? Tumben telepon. Ana apa? Nomormu tembus Lek Tejo. Lho. Tenan piye, Lek? Tenan. Wah, ya untuk persen ya karo selamat ya. Gampang kowe. Ya piye, mbok terno apa tak jirono? Wis gampang kok tak terke wae engko. Oke, siap. Heeh. Ya wis. Ya wis ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke ya. Wis. Tekan awak dhewe kok. Tapi itu terkesa iki bos. Iya langsung terkesek ki dhuwit wis ana kok. Lapo ki kan langsung cair nang kene ning HP ku langsung cair. Ayo, itu terkesa iki. Bagus tenan iki rezekiku iki. Dek, yur, Dek. Apa tuh mas? Nampak awake dhewe metu. Ya Allah mas, aku seneng banget. Awake dhewe iki, Dek. Ya Allah. Kapan mas? Wonge ngaino karo selamat lah ngeterno duite. Iki mau telepon jarene wong wis meh mangkat ngetero dhuwit. Alhamdulillah ya mas, tok rezeki sak Dek, akeh. kenapa modal lahiran awake dhewe. Iya, alhamdulillah ya mas ya. Iya. Mak ora wong yo. Situ lah pasti jauh. Lek, assalamualaikum Lek. Ayo, waalaikumsalam. Lek ngaino. Walah iki Lek Tejo iki ndak piye lah. Awan-awan ndak sarungan iki kok. Mau kolorku dimbah bojoku. Wah. Gesek. Iki lho mau ngeterno ditem sak koper. Iya, Nyo, jajal dibuka sih bos. Awi dibuka kopernya dicek duite. Aja lali persenane lho. Wah. Iya, Lek. Duit kabeh iki, Lek ya. Nah, jos ta. Wah, impene bojomu tak akone jos tenan. Ya. Gure persene sik. Iya, Lek. Sik. Ya, wes tak kei
iki 400 nggo wong loro. 400 wong loro. Iya. Lumayan, Bos. Ya wis 100 ae. Nak buah kakan gopo. Makasih ya, Lek ya. Ya. Nah, wis nek ngono aku tak pamit sik. Pamit sak aku. Wes hati-hati pokoke. Salim sih. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Ya Allah, Mas Tejo. Cek. Cair tuh duitnya. Duit awake dhewe, Dik. Ya Allah, akeh banget, Mas. Iya, goro-goro ngipimu, Dek. Iya, alhamdulillah ya, Mas ya. Ya Allah. Wis ngene tenan. Dek. Iki aku titip jeneng omah, aku tak lunga. Iya. Pene ndi, Mas? Pokoke iki aku pe lunga golek surprise nggo kowe. Ya Allah, nek Mas, sopo to kok nganggo rahasia barang ki? Rahasia, Dek. Iki aku titip iki. Ya. Aku tak pamit lunga sik. Iya. Pamit lunga sik. Iya, Mas. Heeh. Mas Karjo. Iki Mas mobilnya Mas. Cocok iki Mas. Ya wis Mas. Engko duwike tak transfer ae Mas ya. Iya. Cepete lho ya. Iya, deal. Kontak. Kontak Mas. Tak cepete lho ya. Oke. Serali lho. Siap. Dek Yun. Iki lho Dek surprise. Ya Allah, Mas Tejo. Iya, Dek. Wis seneng to, Dek? Aku seneng banget loh, Mas. Go larang iki. Makasih loh, Mas. Wis ditukokno mobil. Cocok kok, Dek. Makasih loh, Mas ya. Nyicil mobil anyar iki. Nah, mumpung dino minggu, aku ngangkat shopping. Aduh! Piye to ya numpak mobil kok ora inget-inget. Ora ngerti ning kene ana cewek ayu lagi mlaku kok disrempet tok iku lho. Matane. Sopo to kuwi? Jajal metu wae kayak iki sapa to jane iki? Lah kok ayo metu cepetan. Aduh. Pam Dek seloro, Dek. Gak apa-apa Mas, aku gak apa-apa kok. Kowe ngapain iki, Dek? Arep shopping. Wis tak terno ya. Tenane. Ya ora apa-apa ya. Ya, gelem. Maaf lho, Dek ya. Iya, Mas. Ngomong-ngomong jenengmu sapa to, Dek? Aku Warsini. Jane iki mau apa nanti to, Dek? Arep ning pasar, arep shopping, Mas. Wis iki aku maklumi ya, Dek, ya iki aku lagi ajar. Oh, sampean sinten ah, Mas? Kenal no. Aku Tejo. Oh, Mas Tejo. Ya, kok ayu men lho, Dek. Yalah, Mas Tejo iso wae lho. Apa aku boleh njaluk nomor WA-mu? Oleh. Ngomong-ngomong, wis di bojo kudu to, Dek? Aku isih single, Mas. Lah Mas Tejo? Ya nek delok penampilanku kok ngene ya kudune kowe iso ngerti ya, Dek. Iki single to. Masa? Berarti aku oleh to cedak-cedak karo Mas Tejo. Yo, mesti yo oleh to, Dek. Ya, sesuk kowe ana acara apa ora, Dek? Gak anak. Emang kenapa, Mas? Nek ra ono, sesuk apa gelem kowe tak jak jalan-jalan ning kota. Jalan-jalan? Iya. Tenane. Iya, Dek. Dewa sini ya gelem to, Mas. Ayo, sesuk jam 8. Aku dijemput ya? Ah, siap. Iya, tak tunggu. Dandan sing ayu. Joyo lek
Tejo saiki wis dadi wong sugih. Iya, Bos. Aku krungu-krungu wonge bar tuku mobil ini. Iya, ini mobilnya anyar, rupanya putih. Loh, Mat. Cak mobilnya Tejo sing anyar, Mat. Iya, Bos. Wah, Tejo tenan. Waduh. Perlu lapor ke Yuyun iki. Ayo ta dadi motornya. Lapor yo. Sakake Yuyun iki. Ngene iki carane. Yun. Yun. Apa to, Mas? Yun, bojomu wong numpak mobil karo wong wedok liya piye malah? Loh, tenanan niku, Mas. Iya mesrane pol kono Ning parek ndi, ngetan. ning ndi? Kono parek ngetan ayo. Ayo dipanani ayo. Mas Tejo. Sapa iki wedokan iki, Mas? Sik, iki salah paham, Dek. Salah apa apa? Ora ngene jane. Buktine wis ana wong loro bareng-bareng mesraan koyo ngono. Ngene lho ngene. Aduh, Mat. Piye kae mek do tukaran iki, Bos? Do tukaran piye? Aduh. Iki, Bos. Ora-ora ora, Bos. Banjir darah iki kok. Yuk. Lah sampean niku sapa, Mbak? Aku ki bojone. Ki aku meteng anake Tejo. Kowe iki sapa kok? Lah aku pacare kok. Lah ora iso lho ya. Lah kok ora iso? Lah mas jarene Mas Tejo iku single kok. Ya matari aku to. Ya wis saiki ne Mas Tejo milih ndek apa aku? Sepurane, Dek, aku milih Dek Warsini. Kowe kok tega lho Mas karo aku. Ku menangis. Membayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku. Kau dulu Ya Allah, Mas Tejo, iki kok piye anakmu sapa sing rumate? Ya Allah, Yuyun. Wis sing sabar, sing sabar. Eh bojoku lunga lho, Mas. Wis kok tak openi wong loro karoan selamat wis. Ya tolong tenang ya, Mas. Ya wis ya. Ya Allah, le Mas. Iki piye? Wis aja nangis, wis aja nangis, wis. Mau nangis sih aku botai lho. Ora mati kok. Lah ngene to nang aino. Wis aja mbok gaweke pikiran sing abot wis mbarke wis. Lah bojoku. Alah bojo koyo ngono golek maneh mongko lah. Piye ya, Mat? Sakake Mbak Yuyun ya. Iya, Bos. Ditinggal selingkuh bojone kok. Wah, semok. Ngerti tak mbok putus sirahe bojone iki ngene. Lah terus piye, Bos? Yo awake dhewe sebagai koncone awake dik cilik ayo awake dhewe ngopeni Yuyun. Sak lahire anake lah diopeni awake dhewe. Aku mir ndekne pakaian pikiran kok kandungan jadi lemah. Iya, Bos. Awake dhewe ngasih semangat terus karo Mbak Yuyun. Wis wis. Jane ngopo to, Mas? Kok ngajak ning kene, mandek ning kene? Mas Tejo pengen kayak surprise karo Dek Warsini. Surprise apa sih? Iya, tutup mata sih Dek Warsini. Ya wes. Mat, Iya, Bos. awake dhewe kok suwirane Yuyun piye kabare wonge? Iya, Bos. Ayo mau dicelik yo. Menawa ndek njaluk-njaluk idam apa ngono. Iya, sakake bojone iki durung mulih tekan saiki kok. Lah yo ditilik yo. Ayo sakake teni ya, ayo saiki ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa no? Piye kabarmu Yun? Lah lagi rong dino wis tak kok kabar. Oh, gulung-gulung gede aku tak nyaku. Ya. Halo, Bro. Ini sik. Lah piye?
Bojomu urung mulai-mulai tenan. Burung, Mas. Wong iki mungkin wis lali ya karo aku karo anak iki. Karo gamblok aneh wasine ora bali-bali tenan. Iki ngene lho yo. Aku rene karo Slamet ki ya simpati karo kowe. Pengen nulungi awakmu meteng iki ora nek sing ngopeni sakake. Iya iya. Ngono ya, Mat ya. Iya, matur suwun no, Mat. Yo pengen nepati janjiku kae nak janji bakal ngopeni kowe sak laire anakmu pokoke tak openi karo Slamet. Wis. Aku ya matur suwun sapa meneh sing ape ngrumati aku kejaba kowe karo no karo Slamet iki. Ning aku kudu nyidam no. Nyidam apa tak golekke karo Slamet tonggo to. Tapi aku nyidam pengen numpak jaran nih. Loh. Jaran. Iya ino. Ning ndi golek jarane, Bos? Sik. Aku kok golek jaran terus nanti rek Yun. Ya butuh ae golekno jaran lho Mas, wong aku nyidame kuwi sing njaluk iki kok. Aha. Aku punya ide Yun. Slamet dadi jaran. Cocok. Lho. Masa aku dadi jaran, Bos? Oh iya. Ora apa-apa, Mat. Iki lho sakake anakku nyidame iki kuwi tok. Anggap bae Slamet jaran ya Yun. Iya, iki jarene iki sing duwe ngono wis, Mat. Saking ngono. Nganu bayine piro, Mas? Iya wis aku gelem. Duh abot, Bos. Apa, Mat? Ora apa-apa. Alah anggap bae kuwi bojomu dhewe ngono lho lah. Ayo musik no. Ayo. Aduh, kesel bos. Ini memang nak rayu Yun. Mau aku? Yun ya nyidam ya aneh-aneh. Nyidam kok jaran. Padahal jaran iki wis langka kok. Ora apa-apa, Bos, timbang nyidam liyane. Wingi lho, Mat. Wong iki malah nyidam Pak Anyar nu Pijajali. Mosok, Bos? Iya. Nah, terus? Kowe gelem dadi Pak Anyar? Yo ora iso to, Bos. Wong aja duwe bojo kok, Bos. Buka matamu saiki, Dek. Ya Allah, Mas Tejo. Ye, seneng, Dek. Ya seneng dong, Mas. Coba sih, Dek. Ya Allah. Ya, Pak. Mas Tejo tenanan iki karo aku. Nek ra serius juga atukno ngene iki, Dek. Makasih lho, Tapi Mas. gelem dadi bojoku. Gelem. Nah, ngono sesuk ucapan ya, Dek. Iya, tak anteni ning omah ya, Mas ya. Ya, siap. Yun.
Yun. Matangku lara, Mas. Aduh, piye iki? Iki, Bos. Apa yang bayi iki? Masuk kendaraan. Matangku lara, Mas. Matangku lara, Mas. Terang-terang rasa rambut gawe. Oh, dah. Dah belot. Dah belot. Woi. Dah belot. Dah belot. Kowe sapa? Ngaino. Ana perlu apa le? Anu Mbah Yuyun wonge ape babaran wonge ketone. Hah? Ape babaran. Bal-balan. Wonge Yuyun ape ngelahiran. Meteng Mbah, meteng. Ape lahiran. Ayo. Ayo Mbah. Piye timbe piye? Aduh dhewe. Lanjut ya Allah. Suara iki. Iya iki anake iki Allah. Ini baru payah, Mbah. Sik Yun, donga sik. Dongakno anakku metune slamet ya Mas yo. Aku mah dadi anakmu Yun. Ora slamet kowe. Ayo Mbah. Cepet Mbak. Ayo tarik nafas. Tarik nafas. Mana telepon? Iya kok seko. Ya. Lah lali. Piye to Yun kok ora metu-metu iki anakmu kok piye to iki? Santai le Mbak. Anis ya. Piye Mbah? Urung wayahe kok. Piye Yun kok wae? Makin tuting balik piye lah. Berarti aku mau kudu ngising berarti Mbak. Oh, alah to Yun. Jangan lupa Saksikan film kami hanya di Ketap Channel. Jangan lupa subscribe ya.